Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi ja'ala nikaha sunnatan min sunnati rasulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Nuwun kala nuwun hadratil muhtaramin para alim, para ulama, para bapak kiai, malikinipun kunjuk dening panjenenganipun bapak-bapak kiai ingkang sampun rawuh dening kalenggahan enjang menika, ingkang boten saged kala sebat satunggal baka satunggal rinten telu tansah tinambaran kitab suci wahyuning ilahi saha sabdaning nabi pinangka dados panuntun kiblating manembahing pantos pinundi-pundi. Panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pinisebut win, para kadang sentana waraga langkung-langkung dening panjenenganipun Bapak pisan niki Bapak Maratana Dara Ibu Agustini Sri Yuniarti, sedaya para pangobbyong temanten kakung kang mijil saking Jatirejo Nganjuk ugi boten katalupaken panjenenganipun Bapak Supandi talak Ibu Rohani ingkang pantos anambi saking Bari Puja minulya. Para rawuh syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kawilujengan kasar sansa kamirahan dumateng panjenengan sadaya telah kula saengga panjenengan sadaya salah kula sakendherekaken mangai bagya paring berkah pangestu dhateng putra temanten kekalih kang badhe hanitaken upacara kang sinebat dening panggih temanten. Para rawuh sumangga adicara panggih temanten kalenggahan enjang menika dipun wiwiti kanthi waosan basmalah ugi Fatihah, mugi-mugi pikantuk berkahing dening Allah Subhanahu wa taala. Allah hadiniya liridallahu li syafaat Rasulillah. Al-Fatihah. Amin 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 ya rabbal alamin. Deriki para regine parampi sampun samateng kanthi dumaweng adicara panggih temanten sigra kawiwiti dumaweng adicara panggih pirengaken sinarengan bedeling resang penganten kakung saking sasal pareman badhe kairing kanthi ungling gending kodhok ngorek. Allahumma sholli ala Muhammad. Dato Pitono kangge hamur wani gumelaring kagunan budaya Jawi kang isi guna gunem lan gunawan. Dupi wusami cecaketan sak sonongadannya dicerokan sinebat dinding balang gantal suruk lan tumurose ngemu waradiwus manunggal sajiwa anyawiji sedya lan tekapipun anggayu kesang bebreragu purna balang gantal penganten nonton kamajumuaken kanthi tanggep asta para tandha lamun jejedohanipun sampun dados pasanganiro kinadang kadang sageta manggih kesang mandiring pribadi kanthi waling asta kanthi waling asta nulya dening Dimas Bagus Imam Sulikin Sekar Amidak Tigan kanthi pecah biasa nalika anggenipun ngoncati alaming jejaka hangam baca gating apelokrami
kedah pecah nalar lan pamikire mangertos ing tanggel jawabipun. Purnomi tak tigang nulya dening Nimas Ayu Rina Khairun Nisa Sikra hamiji ampianipun kang garwa gegambaran kanthi tulus ikhlas ati badhe tansah sungkem bekti lan mituhu sungkem bekti lan mituhu ing kakungipun nggih Dimas Bagus Imam Solikin munggur Didi Dewi Rina Khairun Nisa hamiji ampenipun Nuryung Sikara dipun junjung dipun tanting kanthi sejajan nemu sasmita bilih bot entenging bebrayan garwa istri dados tanggel jawabipun kakung ingkang sinengkuyung dening garwa estri. Sigra meratelaken tumapaking tata adicara kang sinebat dinding adicara uteran ingkang arupi takir janur kuning sartening uborampen. Menika ngumusan dipilih atmaja temanten kekalih sampun netepi wahyu tumuruning jodoh. Ugi atmaja temanten kekalih sampun netepi sunahipun Kanjeng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rambah kaping sepisan ngantos purnaning tata upacara kapandikan kepratitisaken dening Ibu Pangrengga Busana sinebat dening Rika Purnama kalajengaken kanthi liru kembar mayang ngemu pralampita wusnya putra kekalih kataman asmara temah tuwa arasa kapingin nunggalaken sedya lan tekadipun anggahi gesang bebrayan agung. Wonten ing sisih keringipun wiwit sisih kanan tumuju keringipun anggenipun angipun Mas Bagus Imam Solikin hamugia dateng papan pundi kemawon saged tansah bisa atut runtut rerentengan wiwit saking donya temeking dalan ingkang satemah bisa mujudaken keluarga ingkang sakinah bebrayan ingkang mawaddah warahmah barokah fid dunya wal akhirah amin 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 ya rabbal alamin.
saged trampil lan trengginas kanthi jogat saged trampil lan trengginas tandang ibu pangrengga busana Hanyine pisalindra sari awrat narik talan setaing bundaing putra tamanten serempit dunten cenepeng ojo ing sindur kanang lan keringipun dinding Kanjeng Rama dinuntun tumuju sasana sekarate-rate jinampangan dening ibu pangrengga busana entangku anakku kekalih bisa atut runtuh tansah ing sarina sawah ngene datang ingkang sarambut lamun ada caketing hati Dupi putra temanten kekalih kalayan Kang Rama ibu sampun dumugi wonten ing sasana Rinengga Wisya prapteng Padmasana Wisya prapteng Padmasana putra pengantin nunten kapangku ginempit-kempit dening Kanjeng Rama jeneng isan padha abote ya padha tresnane tan ana bedane rupane takne ya pakne duh kepiye to pakne rasane abot nek mantu karo anak dhewe to pakne ya mbokne jebul anak mantu karo anake dhewe padha abote napa nggih leres ngoten ya mbokne mula ya ayu padha ditresnani gumiring lawan mentenging pamuji ngarasa Gusti Kang Maha Kawasa Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Kiyo penganten kaltanom lenggahing Padmasana ngemu karep sawusnya winisuda sinengkaaken kaluhur hang lenggahi dampar bebrayaraku sageta subur makmur akur lir sedulur gampelo anggenipun pados sandang pangan papan kelawan tedang kanthi kairing bismillahirrahmanirrahim.
ton pantrolangi ton pantrolami anggenipun lenggah gegancangan dening putra temanten Kakang Sigara nindakaken upacara kang sinebat dening Kacar Kucur Kacar Kucur Kacar Kucur kanthi beras kawak kacang kawak yo dele kawak Kacar Kucur kanthi beras kawak kacang kawak dele kawak ugi arta rerecehan ingkang kasok ring Nini Dewi Rina Khairunisa Katon pitinarangan kaju kang sinulam peni bebasan datan merebel ketang mung sawiji ngemu prolampito bilek panjenenganipun Nimas Ayu Rina Khairunisa lamun nampa guna saking Dimas Bagus Imam Solikin saged gemi ngastiti ati-ati Pintra ngubengake rezeki lan jaga guna kayaning guru laki pila ing tembe dimen pantes lamun pot yen kasebat wanita kang sejati uga wanita kang solikah sangsaya telu hararas Akira kang lintang gunung Sesungguh tengah bengi lumrang gambang pus pito Kanjeng Ibu menapa ingkang sampun dipun aturaken dening Kang Mas Imam Solikin kula pasrah marang panjenengan. Nduk anakku tak tampa. Ling-eling tak kandhani sliramu ya wong ayu sing pinter ya nduk. Gemi ngastiti ugi ngati-ngati. Pinter anggonmu ngubengake dalan rezeki lan jaga gunung kayaning guru laki mila ing tembe dimen nduk sliramu pantes yen to kasebat wanita kang solikah ya wanita kang sejati Purna hanampi guna kaskaya Purna hanampi nampi guna kaskaya dening putra temanten kekalih Sigara mratelaken tumapaing tata adicurkan sinebat dinding dahar kempul
dahar kembul punika namung arupi sanipan Sri pengantin jroning ngembat presa gata tansah nunggalaken Rasulullah irbatosipun sami gadah ana wata abotipun junjung enteng sami dipun cangking bunga lawan susah dipun raosaken sesarengan lambaran dening ngatur bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar Duh Nimas minangka tandha wujud katresnanku marang sliramu wong ayu tak tulang sliramu inggih Kang Mas uga minangka tandha wujud katresnanku marang panjenengan tak tulang panjenengan Kang Mas ijih matur supanuwun Duh Nimas pripun to Kang Mas raosipun ana sewu rasa pedes gurih asin lan sak pinunggalane minangka lelampahan jejedoan kang bakal kita lampahi mugi Gusti tansah amberkahi setayanipun purna kang sami dulangan lajeng sareng-sareng dening putra temanten kakal sigra sami ngunjuk toya wending Bismillahirrahmanirrahim namung ngarupi pasemon Sri pengantin jroning ngembat brayat sagata tansah nengenaken ing kaweningan teteken ing kasabaran sami gadah ana watak hayom sami gadah ana watak hayem sami hangayani purna sami ngunjuk toya wening kalajengaken kanthi mapak rawuhipun kadang pisan kanthi lembak kaditeratane kencana rawuhipun bapa pisan dupi mulat rawuhipun kadang pisan gegancangan dening panjenenganipun Bapa Supandi telah Ibu Rohani sigra mandhap saking sasana paleggahan kepareng mapak rawuhipun kadang pisan Assalamualaikum do Bapak Ibu pisan Waalaikumsalam monggo kalebet pinarak dumateng pisan kalebet pinarak nulya panjenenganipun sami cecaketan kanthi ajawat asta kanthi ajawat asta nggih rarangkulan lajeng sang catur wereda kekancangan tumuju sasana rinengga keparing derek hang mesteri yanjenipun atmaja temanten kekalengan badhe tansah ngaturaken sowan sumbing pangabekti mangrama ibu tanggaping sasmita dupi priwagum sampun lenggah kanthi pratitis Ibu pangarengga busana agak-agak medal Sri pengantin saking sasana rinengga kanjeng puspitorum kasiliring samirana
pamrih sekar kadung ku ngas kandangnya mawek raras aranangin triyo lilambaran tringatur bismillahirrahmanirrahim Kang Mas sembah sembang ngabekti kula kunjuk awit gelendang sowan tansah pemuji wonten ing ngarasanipun Gusti mugi anggen kita jejedan bisa atut runtut ararentengan wiwit saking dunya tumeking delakan di masa itu gandolan ing ati tansah memuji wonten ing ngarasanipun Gusti mugi anggen kita jejedan tansah bisa atut runtut ararentengan wiwit saking dunya tumeking delakan sikar anglolos wangkingan anglolos pangageman anggenipun putra temanten kakal tumuju wonten ingkang dewasa ngeliat tumuli sigra dening kanthi langkung dodok ora papeh tumuju wonten ing ngarsanipun Kanjeng Rama Bismillahirrahmanirrahim duh Kanjeng Ibu sembah sunggeng bakti kula kunjuk Ibu kang luhuring budi kang tansah ukir jiwa kelawan raga kang agung pangorbanane ingkang tansah paring pitutur luhur rina kelawan wengi tansah kaesti mring rahayuning putra Los kang ginahe sedaya ribet menerupih linambaran kanthi weninging penggalih rahayu kang sinedya Kanjeng Ibu Rama kula ingkang sowan marang panjenengan Duh Rama sepira gedhe luput lan kilap nyuwun pangapura nyuwun tambah ing pangestu Nduk anakku cah ayu ulingku marang Sri Ramaja nganti pedhot sabar mulalati marang karmamu ya Nduk muga bakal kasembatan kanggo setya Gusti memayungi saparipala murahayu widodara kalih sing kudha rencana ora papah kanthi lakon dodok tumuju wonten ing ngarsanipun dening Rama Ibu Kanjeng Ibu kula putra panjenengan Imam Solikin kathah sanget kilap ingkang kula lampahi kula nyuwun pangapura nyuwun tambah ing pangestu
Lecapak wis anakku. Aja nganti lali anggonira bangun bale Wisma Yongger. Anggonmu bangun bale Wisma muga bisa atut nuntun. Aja nganti tukar lan patutan saeling sabaring ati kuat nampa panggodha tan gampang ngamutung. Kadya tata tulata urip ira migunani ing sesami. Rahayu-rahayu kang pinanggih. Gegerane wong akrami tutu pondok turupa kamong ati pawi salajengipun dadi putra temanten nggih kalih segera ndherekaken foto sesarengan dening Rama Ibu nyaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan matur sawuh sembah nuwun kunjuk dening panjenenganipun Sang Juru Nias dadi saking Rika Purnama makeup profesional makeup artis kawasan Bumi Blora Jawa Tengah lumantar dening Embun Production Master Studio Videografi Tumbuh Jebrek WXCC ugi saking Chandra Profesional Mas serta hadirnya Manggolo Yudo untuk sesi dokumentasi bersama dengan kedua mempelai yang terbahagia. Hadirin, teriang prosesi temu pengantin pada kesempatan siang hari ini berjalan dengan lancar. Tentunya tidak lupa musik bareng bersama hadirnya Neng saya kok malah udur-uduran sinten rumiyin niki. Nggih monggo. Ben ora dadi rebutan nggih. Diaturi tembang sinambi nderekake foto sesarengan putra temanten Putri Dongmas Manggolo Yudo yang sudah berada di barisan kiri dan juga kanan dari kedua mempelai. Agak merapat lagi, agak mepet lagi, luar biasa. Tata make up, rias wajah dan busana ternyata pada kesempatan siang hari ini bersama dia Rika Purnama Makeup, profesional makeup artis kawasan Bumi Blora Jawa Tengah yang hadir dari kawasan Bumi Desa Klagen RT 7 RW 1.